bakal diuji. Iya. Aja khawatir kesetiaan JKTT Lakasing Madani. Apa iya? Iya. Apa beli kaya wong lanang sejen, dah ditinggal seminggu bae ning omah wis kawin maning? Ya kun mau wong lanang sejen tapi bakal JKTT wis keceluk wong lanang paling setia. Iya no gana mengkonon sekalian ning dinaiki akeh sing ngormati. Ana sing duwe hajat, ana apenganten yayu penganten. Beli ketinggalan. Nganggo wasami dia gede. Dari kanggo mimias. Mimias yang paling cantik. Kaa ngangge Bapak Kusma sareng Ibu Carti. Sing lagi mireng akan. Karo amarang gaya gede. Nganggo mbarani. Kanggo kancale kancale. Kanggo kancanya. Kanggo kancanya. Antara Dirmayu Hongkong Gunung Kakang Aja Bohong Sinelasa Niwo Wadohon Aja Kawe Kula Tangis Ketuhon Nganggo Wong Celeng Sebasian khusus Nganggo Wong Celeng sing paling sayang nganggo mami pape abis sing jati gentong neng Puspa Walisia nangge neng Kolipa baru sing hajat bapak senadu nganggo bapak e bicara keting mama bimu bicara bapak e Bagas nganggo Yayu Bambu wong wadon mangkat kerja wong lan Kanggo misel sing duwe delis kangen Pak Misel kanggo kakak Egi dadi dia aku panas geni wong dihianati balesane kula oleh kecewa ayah percuma mula-mula anak wadon singanan ing Jakarta nok pani sing paling cantik masih sabasya nganggo bunda e baby emonjang Majakerta mama bunda pincar bekas majikan nganggo bekas karo yayu mas pengantin